Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Selamat sore my bro, teman-teman semua. Saya semangat yo. Besok soalnya Senin nih. Biasanya kan gede wong kerja-kerja ini dina Senin. Iki nek minggu bengi sore, minggu sore ini terus aras-arasen. Aras-arasen mergo sesuk aktivitas nih. Jadi kita lagi ngemi ayam bersama Lantik andalan kita semua. Pokoknya ke kelas internasional. Ya mas, internasional ya. Daras. Ada ini ada anak nulo payu. Dah. Sembarang Lantik. Kok cuma nek kewan omongane Lantik iki lho Dek nih. Allah salah melok. Payu deh. Piro? 50. Wis yo to. Anak nulo sawo. Cuma nek kok kewan omongane Lantik iki lho. Wedhus payu piro? Terus di Wedhus. Kirim nang plot. 3 4. Apa sama telu papat lho. Lah piro to? Telu. Bensin iki. Sini. Kalau bensin itu terus. Siapa kok wong kuwi anu kok Apa? Anu anune apa? Katanya aku curiga teropong ini mesti nek TM mesti punjul mas. Ayo. Kayak kok muncul. Piye? Dan toh, dinano. Timbang terjadi pitik. Anu tragedi konten pitik loh. Iki tenan. Ora ada hubungan lha kita kiri kan relate secara pribadi toh, bukan karena iki lho, bukan karena isu-isu kok pitik akan malah mudeng. Aku yang malah rada. Perjanjian. Nggih. Piye Mas? Pedus. Didol nek gak dadi. Gak jadi gitu. Lah iki dinano piye? Lah ngomong perjanjian kok terus nyumpet rokok ngudut ora nggo genahno ki lho dinteni kok. Lali apa? Iya ta. Iya toh. Nah. Wis tidak anu iki, tidak relate jadi. Wes jaremu ngomongmu relate, real life. Retur le. Retur piye? Wes relate. Return piye? Nek majer balik. Kuwi balik nang sapa? Sik to, kowe kudu ngerti sapa to jane selas lu. Wah, iki ana dimbat iki kata caki. Ora aku sepayan karo telepon. Hah? Main karo Eko. Komolang. Ndak to, maksudnya relate piye? Ini toh. Balik Balik wi return piye? Retur yo kon ijo itu sih. Nang sapa? Ya nang aku toh. Oh, dituku nang kowe iki dek bengi dituku teropong. Misal setahun gak jadi. Balik nang kowe. Berarti ora wani ngontek-ngontek dhuwit no kowe wi. Ya ora toh. Ora toh. Kan mesti balik wedhus balik duit. Balik wedhus balik dhuwit no maksudnya. Ibu kau intinya retur, butuh uang atau enggak? Lah berapa lama perjanjiannya? Karo. Ibu karo ya rek perjanjian. Berapa lama kan? Piye jane caki? Oh berarti ini loh maksudnya teropong itu samarnya wedhusnya majer ngono lho samare iki. Iya. Iya, intinya Soalnya diopeni lah kan selama mbok openi kan sempat meteng warung. Mbok kosot kae. patakmu untung tok. Kawin dipaksa lho gitu. Loh, di sini kawin dipaksa rek. Nek gak dipaksa bisa mlebu. Jus sopo? Lho wedhus nek brai. Wah. Pasane tali lho, mbok umbar ngene lho pusing. Kowe numpak. Ora iki sekedo orang arah. Ayo mbok umbal kowe numpak. Karena numpak, aduh. Karena numpak. Mbok umbal kowe numpak. Kata genano, piye to? Terus. Wes rasa. Ngomong liyane topik liya. Wes. Topik apa? Terus, berarti gak berarti. Kak ini kan lagi. Ya berarti ini nyerangane ngutek-ngutek to. Lah jadi hubungannya karo Darpong. Trans badine didum loro. Lah ya berarti Darpong yo ngomong ya diutik-utik ngono. Wes Terus arek kowe penanggung jawab kowe. Aku cok ono badhe aku. yo kan Resikonya nih awakmu kabeh berarti kan. Ya ta. Duwe tak bio nek kono nyat tak suruh kronet. Gak ngene aku bablas iku aku. Resikonya nanggung koret, batine ndem loro. resikonya kowe ya sekolah. Oke. Resikonya nanggung koret. Di vlog ini Koret siap bertanggung jawab Mas Teropong. Jadi misalnya nek gak metenge, Ya memang tanggung jawab. Lah yo. yo gak nek metenge kok Koret siap mengembalikan dana sing saiki dicekel Darpong. Ngono berarti. Mun tapi dana apa nindul-nindul kan gak terjadi. Oh, berarti kan ora terikat to, ora kudu balik. Maksudnya balik iki gak berupa wedhus kuwi dibalekno. Kadang kan ngomong balik kan wedhus kuwi dibalekno to, Ret.
Ya wedhus sing dituku apa kuwi kan, kekno nang kulot kuwi dibalekno utuh. Janjiane ngono. Neng dia kan Ini bener suruh aja dah. ngarep. Ya lapangan kok ya. Ya, kan kok sawang kok. Tapi ya lumayan lah saiki kan. Ngenteng-ngenteng. Saiki karep pira wedhusmu? Wolu kan sak anakane to. Iya toh. Lah saya anake ra wetok mangan apa ya? Mangane akeh yo. Lah biasane mbok kan ngecet no mbok kaya kedotmu no kok. Tangan tak tekem tok deh. Ah, arep sak tek Mamok. tak tekem. Telenggo kok aku makan iki. Badhe harus disongkong nek lemune. Mbak, kok aja ungkas matae. Lah iya. Isen to. Gak, ala di ultimatum anu sapa jenenge? Apa? Rewardi. Heeh. San. Ultimatum kali. Waduh kok jongkas ya. Wah. Lah lho. Lara Jawa Pakmu ndi kok Jerman po? Kira tau ngudus Pak Menteri ngudus sapi kok. Lah lho, malah kelas Kamu sik kelinci ya. Sik SD kelinci. Ratusan gitu. Kelinci SD. kelinci ucul. Heeh. Mau bawa temi opo piye kene nyelongi anu kae. Berarti siapa? Tempat temene Tom tau kene nyelongi apa jenenge? Lambanan. Apa? Kangkung ning kali. Yo piye? Kudu tuh gue patemu Ya kae. sapa? Udah bati. Yo to. Dadi ngono kali dibabati kok makan kelinci lho. Hey, my friend, KO my friend. Halo. Yo. Jangan kurang pangan loh. Masa biar mangan kangkung? Kangkung di kan oleh dilanjari di nang kali lho. Kakak iki babati. Dengan makan kelinci. Gak dilajari to kali Enggak sih. keli yo. Aku banyu to. Yo enggak keli. Lah nek telo wis diguluti kae. Jadi guluti kok pek ibu bakane kae. Ya wetek iki apik atuh. Tapi Dewi, nekmu membriefing muji piye to, Red? Kabeh-kabeh kok diomongno iki ora kosi misal Mbak Yuki ngekeki, misal Mbak Yuki ngekeki aku. Wingi ngono kae kan minimal nek membriefing piye to anu muji iki kok kene ji, iki kok kene no. Kok apa gak di-briefing piye to muji? Briefing tentang apa? Sudah diomongin lho. Sing nukokno misal aku kan takok to kok dikirimi iwak nih lho. Aku kan tak otomatis takok. Iki teko sapa ji sing Ora nukokno? malah anu. Tak pikir kowe barang. Kok kene nggarap lapangan kuwi kok. Lapangan poli. Nomor muji tekoki konggone anu YouTube. Pokoknya gerane pokoknya andalane pokoknya penonton YouTube tok ya. Penonton YouTube pokoke. Bingung to sing anu. Kan minimal misal Pak Bowo tuku 2 kilo. Disebutno. Ngono lho, Ren. Oke, Ya aku gak ero nek gak urusan. nek urusanmu wedhus iki ya. Kan balik iki urusanmu. Intine aku apa sing iso cukup-cukup. Ya bener-bener darat to. An bebetno gulu kok. Iki tak ubin go wagen esuk to. Ngenyek. Awo. Ngenyek ngece. Ngene-ngene iki wis bapak lho iki. Ngene iki wis bapak lho iki. Ngece. Kan yo Pak Hatta iki. Pak Hatta wae iki. Kok iso. Hatta Rajasa lho. Pak Hatta. Tak tuku omonganmu lho. Lah. Mesu bo. Omong beli ya. Wedhus malah pira to ret ngono Oh. iya kok iso. Ora aruh bar. Kowe wedhusku aja omonganku wedhusku lho. Lah apa wis arep mbok kukuti kabeh? Lah iya. Nah iya. Lah kok kon nuku Kandange ora gedeng kok kapasitas. Ada didol. Ada yang nganu kamare. Kapasitas kayak jero kamar arep PD. Ada didol. internasional kayak nanti. Kata anu, kata ganti latang mana? Semayan karo wong lanang iki nek tringak-tringuk lho ndang. Dan yo ki lanang karo cah edok lho. Bingung sih, sak jenak. Ya iya. Kalau ora. Ya patene ora atas den perang. Apa nih? Yo, ben kok. Kalau janane ya. Karo ngomongi koret kok. Koret. Juragan. Kapten Dok anu ki, bati akeh. Kapten Dok. Iki nek termik iki ora to. Iki kan aku ngomongno masalah baten wedhus to iki. Percaya to lho. Yo, nyudak lah. Percaya ora. Pikir kan tanggung jawab ngelokno sirah apa wungan lho. Ayo.
Kok semalih koyo ngono. Batek wong. Iya ta. Ayo ngono. Iki bar anu. Apa? Ditelepon bidang ngono. Alah. Iki jere masalah karo mobil CS ku lho. Apa bicara? Kok beli pasal teko kok kayak ngarep omah ae, setan. Karo mandi. Setan. Gawe truk. Ya, Amblong neh kok. agak patang anu ae kok. Patang gede kok. Gua mundur langsung nundur. Kon dipen gak naik. Kira tak mau. Karo dusung langsung. Ora to pasir iso langsung dibuka kecon. Lah, maksudnya kok kesel liwat no. Nek kayak kon dipen. Mobil yang nyetar kan ngegondang milih. Oh, iya. ARV enak, Innova enak. Ada nih. Well, terima kasih sudah menonton vlog ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.